Jumeneng wis. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Bos Q. Wah, sampun dangu mboten kepanggih Pak Bagong. Nah, niki omong apa e kok radong aku. Nggih, ngaten niku. Kula mboten cetha napa ngomong e. Ora cetha e. Ya karang asli dudu wong Jawa kene kok ya. Wong tanah sabrang ngono. Nggih, tapi riyen kula sering ndherekke niki Pak Bagong niki dulu. Waduh, kaya rasa geleleng ngono kok njok ngene-ngene lho. Kanjok bongo ngono lho. Apa? Bongo, bongo. Oh, bangga, bangga. Bangga, bongo. Dulu kan aku ndareke Pak Wisnu ini sebelum ndareke Pak Seno. Zaman aku S2, doh kono doh kene ya. Tapi pian yo nek misale mangkat jam 4 sore engko dandan ning gone anu doyan kono. Bareng-bareng sinden liyane engko mangkat bareng-bareng. Neng siji sing aku sengit. Apa? Dalange nguyuh ning endi-endi e. Sembarangan aku sok. Makanya aku milih nek linggoh ning gon jejer sopir wae ora mburine dalange engko ndak aku bahaya iki aku ngono. Wong aku ora mbebayani kok ya bahaya-bahaya kepiye. Tenan kok takon den iki lho. Aku bahaya iki bayang ngono apa e? Lah ya bahaya engko nek pas ramadhep gonku rapopo kono wong ngerti-ngerti madhep gonku wah aku ngono kok ya nek apik nek ketoke gonku yo rada lumayan nek ketok iki ya tapi itu nostalgia dulu zaman dulu zaman dulu ya saat durunge dereke Suwargi nggih kula dereke Pak Wisnu sakniki kok tasih dijak. Lah yo yo ora apa-apa. Nek biyen bayare piro yo lali aku. Lah biyen ki aku ya ampun, nek ning gone Pak Wisnu itu selesai wayangan nanti masih di tempat Pak Wisnu nungguin bayaran ki jam 7, guys. Jam 7 iki dalange kok tepas-tepase bedang dulu. Bedang, wedangan dulu angko bar kuwi non lampah dodok karo nyembah ngene iki wis akeh engko dibagi yo to. Biyen isih 20.000. Saiki yo mundak sithik lah 40.000. Yo ora nek 20.000 kok yo. 15.000 ora 20.000. Nggih, tapi seneng aku sekarang bisa ketemu lagi sama kamu. Kelingan zaman biyen. Yo aku dibully ya dulu salah seragam barang wah. Bentuknya rong kaya ngene mau main GCI ya. Rong ayu, rong ayu. Yen. Heeh. Lah nek ra ngalu takon sing ngendang ae. Isih culun kae mesti ngati. Isih umbelen ya. Umbelen kon ngisor barang. Umbelen kon ngisor. Tapi dulu juga kadang suruh suluk pas mau goro-goro itu aku ingat. Ayo kok kayak suluk menen engko. Ya enggak saiki larang sak sulukan ya 200.000 kok. Piro? Sepele 200.000 ngelung napa 200. Nane, engko 200.000 dadak sesuk jam 7. Rasa gleleng rek kowe iki 100.000 utang Mbak Nanda kok gleleng. Oh, tuku bensin utang, Bu. Pak Wisnu, Bu. Aduh, dalang kondang ya utang sinden iki lho. Piye ta? Dalang kondang mar kondang lo utang sinden tuku bensin. Gimana? Kondang kene macet lek kaya ngene iki wis coba. Pirang-pirang tahun ramanya kok kayak iki. Lah alesane, oh alesane ra nggo dompet, Bu. Ya ampun, lah DP-ne iki ning endi to Pak Dalang? Iki wayang pirang-pirang didol ya kenal lho. Oh tuku bensin lo ra iso. Malu aku sebagai orang yang pernah ngikutin Pak Wisnu lho. Iki wayang aku lho mbiyen. Wayang pawitan kok didol piye. Walah, dalang yo ndak nyilih. Anu lali kok ya mau ki lali. Oh, lak ngono. Lupa ya enggak bawa dompet. Biyen S2 iki biyen sekolah nanti. Zaman biyen. Dulu di Mercu Buana. Mercu Buana. Nong jurusan apa? Psikologi. Psikologi. Lajarin juga nong pedalangan bareng S1. Nah iya toh, S1 kan pedalangan, S2 nya psikologi. Nah pas aku S2 psikologi itu aku ndarek ke Pak Wisnu. Pedalangan dari ke Suwargi? Pedalangan belum ndarek, tapi aku penelitian tentang Pak Seno dulu. Nah kok iso ki
fisiologi karo pedalaman. Hubungannya apa kuwi? Hubungane? Heeh. Wong nek mayang kuwi koyo wong gendang. Makane aku mlebu psikologi ben mari gendengku. Ngomong dhewe, sauri dhewe, nangis dhewe, ngakak dhewe kuwi kan gendeng kuwi koyo wong edan. Oh, apa ya? Lah ya, makane aku njuk berobat jalan. Oh, ada bener. Saiki wis mari aku, ledalane rong mari cetho. Arepo gendeng ayo goleke dhuwit kok dadak cerewet. Lah nggih, arepo gendeng ndase sakmene, ora? Pimpinane wong sakmene Pak Dalang. Aku mbiyen yo melu e yo dibayari Pak Dalang ya padake. Lah iya wis ngeluluske aku S loro to. Iso ingah isih ngaingi kae mbiyen iki tilang dilung tilang dilung. Tilang dilung tilang dilung. Milingku nang tenganku kene iki. Heeh, sama nonton. Nah, aku yo marem wah saiki iso dadi bintang tamu tadi sindel sing gestar. Ya. Muga-muga sae. Ben bareng Mbak Deni iki lho, saiki isih ajeng Mbak Deni Bunanda ya Mas. Lah biyen sapa biyen kancamu sampeyan iki biyen sing melu? Ini Deni ini ada Bunanda, dulu ada Mbak Husnul. Yo kali kan aku. Lho saiki kok ora eneng ya tak goleki nyelem pening dhewe. Lah meteng ya wae. Gen iki sawan mriki wonten ing desa Wono Wono Boyo. Ngaturke sugeng dalu karo sing padha mrisani iki. Jeh ngaturaken sugeng dalu sedaya Bapak Ibu warga desa Wono Boyo menika kecamatanipun ngompol nggih. Napa? Ngompol ra ngompol. Ngompol niku? Ngompol. Oh ngompol lho niku B nggih. Oh ngompol, ngompol. Nek ngompol iki Boyo ning. Ngompol. Kecamatan Ngompol Kabupaten Purworejo. Purworejo nggih acaranipun merti dusun. Merti dusun padha karo merti desa padha karo bersih desa. Nggih, bersih desa nderek mangayu pagya mugi-mugi sedaya nggih Bapak Ibu diparingi rejeki ingkang lancar, sehat, kalis ing rubedo. Lan mugi-mugi ayam tentrem kartoto-toto raharjo. Toto Raharjo. Raharjo. Ora jiwa ngono kuwi. Toto Raharjo. Toto Raharjo. Kuwi dadi jelas. Yo angel kok Toto Raharjo. Toto Raharjo iki blas kan. Iki jane bapak wong ndi bungung ndi kok basane kok dipecotot iki. Mbakku ta? Mbakku sekolah Mbelu. Sopo ndi? Lambelu. Lambelu. Lambilu ki cangkemlu karo padha ya. Lambilu karo cangkemmu. Apa cangkeme sapa cangkemmu to? Heh? Cangkemmu. Lah ya cangkeme wong loro pokoke. Oh, kapan le wong loro cangkemmu ke cangkemku? Lah ya pokoke cangkemmu karo contohmu. Mbokku kok lambilu. Lambilu ki sing ibu. Heeh. Bapak-bapak saka ndi? Bapakku saka Toli-Toli. Apa? Saka Toli-Toli. Toli-Toli. Iya. Toli-toli. Apa enggak denger to? Seko Toli-toli. Toli-toli. Heeh. Iki daerah ngendi? Kok guyu ngopo? Ora apa-apa kok. Kok unting ngono lho. Toli-toli. Iya, Toli-toli. Isih, toli isih li ya cukup-cukup ya. Ya Toli-toli kok belum tahu ya padahal dolane kurang adoh sih. Lah iya. Karang toli adoh kok ya gone. Kamu pernah tiap tol belum? Heh? Ke Toli-Toli pernah belum? Aku? Iya. Aku nek Toli. Aku malah burung toro nih aku malah duwe aku. Wah, punya? Punya. Oh, kagungan Toli-Toli. Iya. Oh, kagungan Toli. Wah, hebat no. Ayo jelas. Oh, nek kagungan Toli-Toli itu seperti apa Toli-Tolinya Pak Dalang itu? Kalau Toli-Toli di tempatku kan itu luas ya, besar gitu loh Toli-Toli. Tempat Pak Dalang gimana itu? Seperti apa Toli-Tolinya itu? Ganggu ki ora luas ning kecil. Ngelawer. Oh, itu Toli-Toli ngelawer. Itu apa itu? Ngelawer itu gimana? Ngelawer ki oh bengkong. Bengkong. Oh bengkong. Toli-tolinya bengkong. Kasian ya. Enggak bisa dijejekin gitu ya. Iya.
Ya harus dicekelin itu. Oh, jadi bisa cecek juga. Bisa dicekelin tapi nanti bengkong lagi. Oh bagus ya. Bagus. Bisa bengkong, bisa cecek, toli-toli. Oh bisa ya. Aku pengen lihat sih. Itu kayak apa gitu bisa kayak gitu. Iki. Itu bagus banget bisa bengkong, bisa cecek. Ini harap lihat ya nang gini. Hah? Nang gini ini lihat. Ya boleh, di bawah, toli-toli di bawah sekarang. Selalu dong, selalu saya bawa. Ya coba lihat gimana sudah, kalau bengkong itu gimana. Sudah bertelur dua ya toli-toli saya itu. Oh, itu apa hidup toh? Apa hidup toli-toli itu? Ya, kok kalau, bertelur juga? Kalau pagi hidup, enggak terus. Oh, pagi kok hidup. Bagus ya. Pagi nanti bisa hidup. Bisa hidup, terkadang nanti tengah malam bisa hidup. Oh, jadi hidupnya pagi. Kalau mau hidup terus, ya? Itu tanya sama Mas Kancil itu punya itu, punya oh. Punya tisu toli-toli. Oh, itu ada ya tisu toli-toli, ya. Aku baru tahu aku. Ya. Tak kira itu cuma daerah ya. Besok aku dilihatin ya kayak apa itu bentuknya. Jangan. Kenapa? Berbahaya kan. Gak boleh ya? Iya nanti kalau bangun wah bahaya. Oh. Jadi enggak boleh lihat ya. Yang punya cuman Pak Dalang toli-toli itu. Yang ngegong punya, yang ngegong itu punya. Oh, ya coba aku bisa tempatnya yang ngegong. Itu baru ganas darahnya toli-tolinya itu. Oh, bisa ganas juga toh. Oh, baru tahu aku ya toli-toli. Yang itu loh yang ngempul itu wah itu punya sudah kirut-kirut itu toh. Itu sejenis hewan apa makanan apa-apa? Itu bisa dijadikan makanan pokok bisa. Oh, makanan bisa, pokok. Bisa dijadikan itu ingon-ingon ya bisa. Oh, kok bisa makanan bisa sama ingon-ingon ya? Iya, buat mainan ya bisa. Bagus ya. Bagus. Aku mau tahu lah besok ya, toli-toli. Ya. Tapi kalau makanan enak itu juga. Itu enak ya dimakan. Ya, enak lah, enak. Oh iya deh. Agak-agak anyep gimana itu loh. Agak kenyal-kenyal gimana itu loh. Oh kenyal itu seperti kalau makanan cenil-cenil itu ya. Iya. Cenil, klepon itu kenyal-kenyal. Oh toli juga gitu, bisa-bisa. Iya. Yeah. Toli-toli itu namanya. Ya besok ya, aku belum tahu beda daerah, beda arti, tak? Iya. Iya. Tempatku daerah itu pak, jadi bapakku seko toli-toli itu tadi, Sulawesi Tengah. Berarti kamu itu turunan dari toli-toli. Iya, toli-toli Semalambelu. Ya mergo kenal Lambelu karo toli-toli jadi menghasilkan dirimu gitu. Iya. Kan kenalan bapak, ibu, kenalan dari toli-toli sama Lambelu jadi aku. Wah, toli-toli ini ganas tenan gue. Kok ganas kenapa? Nah, bisa menghasilkan kamu tuh itu toli-tolinya itu. Nah iya toh, kan aku anaknya jadi toli-toli sama Lambelu jadi aku. Toli-toli kurang ajar. Kok kurang ajar toh? Itu harus diselentik toli-tolinya. Padalang, halo. Ini tadi aku dapat kiriman, tak bacakan dulu. Ini ada tindihnya, yang bacain Padalang apa aku? Ya wacanan. Aku nih, beneran loh. Ini ada tindihnya bisa buat beli bensin. Wah bisa buat nyaur Bu Nanda. Ini tadi berapa bu bensinnya? Oh tak jajak ke. Wah, isi jalan aku sih oleh sekolahku ya. Ini ya, tau, spesial untuk Mas Ferry. Yaduh, dari Mbak Mira nih, di Padang, Sumatera Barat. Request lagu Podang Kuning dari Sweet Wife. Tahu gak Sweet Wife? Sweet Wife itu... Bukan Supit. Bukan Supit. Supit Wife tau. Sweet. Oh, Sweet. Iya. Ngurung-ngurung naik Supit Wife. Bukan supet, sweet wife itu istri termanis. Yeah. Namanya Mbak Mira, ini nyuwun Podang Kuning padahal. Gede, gue dibinangkan. Oke. Wonten pamundutan lainnya apa mboten padahal? Ano, gede.
iki sing ngersake wah iki Mbah Trimo sing ngersake iki. Tanpa ana apa-apane. Waduh, mau mesti ana tapi dislempit ke to? Ora, ora ana apa-apane tenan iki. Mbah Trimo iki lho sing nganggo kaos. Mana? Halo Mbah Trimo. Engko kok nyawer engko. Ki ngersake gubuk asmara podang kuning sesideman sendang biru caping gunung nguyung opo tenan iki. Wis tuku kaset bae mbak rasa ngono kuwi. Akeh banget. Warak-arakan ya iki wis banget ki ono 6 iki. Kuwi sak lagu ya paling ora 20.000 mbak. Wah, diokeni nek kayaknya. Ayo po sik arep minangkane po sik. Niki nggih podang kuning dulu buat Mas Ferry yang di Padang. Wah, ini nonton dari Sumatera Barat. Nggih nggih. Napa? Bawa nih, oh nggih. Waduh. Ajeng nyanyi bareng napa mboten? Waduh, nggih mengke gubuk asmara nggih. Waduh, langsung. Mendeles pokoknya. Beres. Tapi nyawer lo. Oke, ditakoni ku eh. Engko nek melu munggah nyanyi, ditakoni ku nek bojomu weruh piye, Mbah? Ngono. Oh, tapi nanti kalau bojonya weruh gimana, Mbah? Udah turu? Wala ngelimpeke iki. Nadian wujud temong peksi. Nadian wujudnya ming peksi. Wujudnya ming manuk. Burung. Walaupun cuma burung tapi bisa bikin senang. Alus manis nang semake. Yang
si pedang anggun tut ati kebranan ora mandu atiku sansaya ketrut tak sanani sun pikatulut te Sito, kudu sitake. Jadi ya, duet apa? Gubuk asmoro, apa napa? Buka panggung, Mbak. Mriki, Mbak. Ayo, Mbak. Naik ke atas panggung. Ning nyawer lho. Napa sing apal napa sesideman? Napa gubuk asmoro? Oh iya. Ayo munggah ini, Mbak. Gue nyawer ngaku beras ya napa-apa. Kira-kira 20 kilo. Gak tau bah. Gue sampe ngaku beras ya 20 kilo. Napa beras napa-napa lah sik ten ngriya wonten napa mengke. Nggih. Napa siasen napa niki? Arep apa, Mbak? Mbak mripo? Oh, saya nyanyi gula. Ya kudu di bapak ini orang kue, apa nggak bawa bawa lah. Sesi deman apa gubuk asmoro nih ku wau. Tak baca ke ya. Gubuk asmoro, podang kuning, weh, mau podang kuning mau ya? Nggak, sudah podang kuning sampun. Sesi deman, senindang biru, caping gunung, kuyung, wes milenti. Ki sing ngersakin jenengan kabeh ki mau nem. Eh? Gubuk asmoro. Nggih duet tapi nih, masa joget tok, Mbah? Gubuk asmoro. Rada mumet, walah rada mumet. Kae sing ngempul ya gawe lagu. Sing ngempul ndak melagu napa? Losmen asmoro. Losmen asmoro. Nyingkar nyingku. Santai, Mbah, sing kendel wae ora apa-apa. Ayo, Mbah.
wiwitane. Yo nyeraki kaya jadu-adu kok. Lah iya to. Cerakno, cerak. Eh. Nanti kate bojone turu kok kaya. Ora apal padahal nek kamar. Mbah Putri sare ra apa-apa. Lho. Beritane sesuk wis. Wiwitane nyingkar nyingkur saget lho Mbah. Wah, lingsen yen kemutan. Piye? Piye? Jare rapal lah tak andani to cakepane. Ya kan nuturi iso ben tuturi. Lah nggih. Niroke ora apa-apa. Lingsem yen ke marep rono Mbah, marep rono. Jejer dipepeti, Elisa pepeti. Ah ngono kuwi. Lelampan. Lelampan kang kawuri. Oh. Tak sakit ngaten kok. Terus mesti ya bab mampu rokok menyan mesti kuwi. Saring nggih, Mbah. Ayo tresno tulus Nadia ning gubuk asmara. Napa losmen asmara? Dereng dados jarene pengumpul. Ayo, Mbah, yo. Tresno tulus Nadia ning gubuk asmara. Ya. Mbah. Dipatenan, Mbah. Anu dibarengi dhewe rasa bareng kene dhewe mau kae. Ya, coba. Dicoba ora apa-apa. Wis, oh, tutur iki ora apa kepiye. Niki bencang ditonton lho, Mbah. Mbok bisa dilihat lagi aku mlebu tempe. Waduh. Mlebu apa? Mlebu apa? Tempe. Kok tempe kepiye? YouTube. Oh, YouTube. Kene dhewe mau Mbah baleni. Ayo kene dhewe dhewe. Mereka itu prono. Kamera di situ Mbah. Nanti neng gak kuat lambaikan tangan Mbah ya. Nadianing ku asmoro. Duet nggih niki nggih. Saget kok. Ayo. Mau sah gopor mi yoga ba. Si utang rumi yoga, ayo ba. Ayo. Ini dari kendang apa sini? Dari sini vokal. Oh iya. Simba dulu apa aku dulu? Ayo ba, diwiwiti ba. Yen liwat.
kalau ngasuh sih sekarang yo gue menggeh-menggeh barang yo Pak yo tenagane wis entek Pak tenagane wis entek tenagane wis entek lo yo gara-gara toli kayak mau ber tinggi tapi tasnya sedikit lo ya diselesain Mbah oke ayo li toli apa jenenge yo Pak terima yo catatan sejarah Yogo nagih yo ale. Nggih lho disekseni lho niki. Semua lho pada nonton lho, Mbak. Wis. Sampun, Mbak. Wong kuwi bungae setengah mati tenan nyakin iso joget karo Mbak Elisa. Ning kan ketingenan. Ning kan wis sasi kepungkur, wah, sakal joget karo Mbak Elisa. Kapan iso ketemu Mbak Elisa? Iya, besok ditonton ya, Mbak. Ya. Siarannya ditonton lagi. Disebar ning grup WA. Orang duwe HP. Waduh, tumbas ketok padalang. Ora mergo ora iso tuku ki ora, kuwi ki nek Android ora iso, isane sing HP sing biasa kan. Sing cetuk-cetuk ya. Pokoke telepon ya. Biasane ngono. Ning sesuk iso ditonton ning TV kok, Mbah, nggih to, Mbah. Iya, iya. Matur sembah nuwun nggih, Mbah. Ponton iki sak lagu mawon to. Oh, gampang. Nyawer Mbah, Mbah lolo to. Nyawer to Mbah, Mbah ngono lho. Apa arepen? Mi nyawer, ora mung jula-jula-jula ora nyawer. Barado pitik. Oh, barado pitik. Yo, kok. Peduse barado pitik. Napa anu wonten pitik wonten wedhus, Mbah? Mungkin kula mbeta nggih mboten apa-apa kok, nggih. Di DP riyen nggih pitik. Wedhus kula pun kathah. Alah nyawang wedhus pun bosen kula. Waduh. Jen, niki nopo meleh, nopo sampun. Kuwi ingon-ingone komplain kok pitik ana. Pitik wonten. Entok ana. Entok nggih wonten. Bebek ya ana. Wah, gombele tenan ya. Wedhus ya ana. Waduh, sapi wonten, Mbah. Nek coro wonten mboten? Ana. Oh, coro ana. Tikus ya ana. Urem ya ana. Urem. Tinggine ya komplain kok. Jen, jen, jen. Napa caping gunung, napa sesi deman. Sekarang ya petani sukses ya kaose ya. Caping gunung dibawani, Mbah. Mbah sinten iki? Arep mau kula pikir ajeng munggah. Mbah arep Mbah sinten? Mbah. Pak Seswadi. Seswadi. Mo wah jan. Ayo. Iku lho, Mbah. Ayo. Mbah. Walah mumet. Ayo. Gak mubeng-mubeng kafe. Pon iki minangkani napa mulai? Karepe piye karepe apa? Arep ngejap Pak Siswadi. Kaya arep melu joget. Oh, mau diajak naik. Kalau kuyo klebu ketua panitia dadi yo dilegani kok. Oh, lah nggih. Iki nek ono suwampo. Niki wae nyuwune caping gunung. Gunung. Pak Sis. Oh, bawani caping gunung. Bolah mas ngenteni le rembukan iki padahal. Ya rembukan. Nyang-nyangan. Nyang-nyangan. Apa kon bawani? Bawani apa? Ya caping gunung dibawani tiba cengklengke ngoten. Bawani. Sing bawani sapa? Sing bawani sinten? Jenengan mau. Oh, kula. Sindene tambahi mboten. Yo gampang. Gampang, gampang, gampang. Gampang. Ini santai wae nek karo kulo mesti ngono, yakin mesti sukses nek karo. Mbah terima. Siap. Bawani nggih niki. Nggih. Iki Pak Lurah ngesake munggah ora? Pak Lurah. Pak Lurah? Pak Lurah nggih pancen wingi rencana aja. Ayo, datur munggah sisan ta. Mangga Pak Lurah katuran. Yo, nggih Pak Lurah. Minggah wonten Bapak Gunung. Ayo. Pak Lurah. Digoleki
nanti ketemu pokoknya. Niki mau mudi kersake jenengan apa ajeng nembang kalih kula Pak Lurah. Nek kula nek nembang niku ngrawani blas ya. Dan muga pentas nyanyi niku kula paling rawani. Aduh lah berarti nyawer mawon Pak Lurah. Nggih, kula tak nyuwun lagu Sri Uning. Oh Sri Uning siap cocok. Cocok cocok cocok. Lung ramel. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Waduh. Ngono kuwi bawa wingi. Untuk warga mau menawi nggih. Enggih, ingkang ini pun acara merdi desa niken acara selamatan. Kula tansah nyuwun dumateng Gusti Allah, mugiyo bumi Wonoboyo lan sedaya warga masyarakat Wonoboyo lan anak turunipun wonten papan pundi kemawon tansah kaparingan kesehatan, keselamatan, bagyo mulya gesangipun. Amin. Amin lah wis ndongake nyawer jos tenang. Nggih Pak Lurah. Kula niku nek mengga pentas kok bagian nyanyi paling dredeg. Ramlan nyuwun pangapunten. Oh, boten napa-napa. Dumateng panjenengan. Siap Sri Uning nggih nggih. Kagem hibur daya penonton lan warga masyarakat Wonoboyo. Siap. Matur sembah nuwun Pak Lurah. Kowe tembus Pak Dalang. Sing penting sawerane. Lah iya to, matur sembah nuwun dikerjani karo Pak. Wis Pak Lurah medun saiki sing diunggahke Pak Toto. Mbah R Sutoto. Unggah ya, Pak. Di absen lho kae. Mangga katur Mbah R Sutoto, katur katuran minggah wonten papanggungan Mbah Sutoto. Di ilang po. Boten. Ora wani munggah, ora wani munggah. Oh nggih. Oh nggih. Wis kacau. Wis kacau ning mboten tembus, mboten tembus. Kacau, kacau. Munggah ora sawerane ora ya wis. Niki dipinakani setunggal moko setunggal sinten prawoto pas. Ya saiki tak ngaturi Pak Jenderal Prawoto dadi munggah panggung. Ayo, totok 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 Pak Jenderal Prawoto. Iki saka Jakarta. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, adus-adus kok Jakarta kundur. Nggih, Pak Wisnu. Pak Jenderal mbok menawi wonten anten sing ajang di apa di pangandikan katur masyarakat untuk masyarakat. Jenderal Dekok. Jenderal Dekok. Jenderal Dekok. Jenderal Dekok. Dekok. Dekok gulune. Dekok gulune. Ngene. Iki warga perantauan sing kuntur yo lumayan iki. Nggih nggih, sembuh tadi dari mana-mana. Dari Semarang. Monggo rencana esuk sapal yo arep wayangan. Rencana. Nggih. Iki muga-muga yo iso kasempet. Sekarang ditarik karo Pak Lurah sono monggo. Lah iya dong. Mbok menawi wonten pamundutan lagu Pak Jenderal. Padahal yo ora iso. Blas ora iso, blas ora iso. Ah terus?
bawa napa-napa ngaten. Badhe maringi napa? Bawa sing ingkang wonten sampun mriku mawon niku. Napa caping gunung? Caping gunung nggih saged. Napa? Nggih sae, Kak. Nggih mugi-mugi saged. Sing klengake caping gunung. Sing lenggah. Apa bengi iki akeh lho sing ngundur saka perantauan. Nggih, Kak. Ya muga-muga diparingi sehat, diparingi lancar ngene. Amin. Amin. Pak Untung dari Semarang tadi saya di sana. Banyak. Monggo Pak di Sopo. Nggih, Mbak Lisa. Nggih. Iki dilenggahi Bapak-bapak lurah sak Kabupaten Purworejo. Oh, sebagian besar lenggah. Nang kene rawuh nang kene. Nggih, sugeng rawuh, sugeng hamreksani, sugeng hamitange taken. Nyuwun sewu Pak Wisnu, menawi mangke kurang enten kurang lebih nyuwun di. Mboten menapa, mboten enten kurang. Nggih. Monggo Pak. Saben bengi ayo tepuk tangan, tepuk tangan. Nyawa sip, kaget aku ya. Lagian iki wong nyuwun dijengklengake kok. Ora pernah dijengkleng-jengkleng. Iki jane ngene kok, Mbah. Loro boyo. Mbah Primo. Nek arep apik, nek bawa gendeng karo jenengan, Pak. Ora apik. Ya wis nek ora apik rasa. Madhep rono ora madhep terus. Yen memajang karemung karo janur kuning Mbah, ojo duduk nang kono ya. Jenengan sing dijenggleng mengke sing sing lompat. Mbah, sing bawa Pak Jenderal to kuwi sing mlumpat mbul ngono. Syukur terjun sirahe ngono. Kembang wae waton gunung. Ayo Pak. Areng kok lek terus. Kang senang. Alah. Rontok iki nggo orang balunge ora ana. Pacitan sangi jenang. Oh, panas. Lagi seru-seru Pak. Panas aling-aling caping gunung.
senajan wadon sarto Terima umang isu-isu ya terasa saya. Dia dilajarkan tembangipun? Dalam? Berdua? Nge. Apa yang mbak? Langit monggo. Ya bertiga. Oh bertiga. Bertiga. Mbak Nimo siap. Monggo. Pak Jenderal dulu. Eh mbak, gue bawa. Dek zaman berjuang. Oh.
saat membudaya bisa. Matur nuwun. Layak. Waduh. Matur sembah nuwun. Sampun ngurur kabudayan bersama di atas panggung Pak Jenderal. Pripun Mbah? Tasih napa malih? Malih napa malih? Di absen malih. Matur sembah nuwun nggih, Pak.